Baik sobat Under semuanya, tangan semua di atas, coy. Thank you bos. Kita goyang lagi bareng Far. Jaro goyang boleh lo. Ah goyang model-model apa bo, buri. Pengen mulo ono rasa welas nang jero ati, tau bisa iki sono cerita is Ilya wis kadung riko ajerno anggon sonku dendong tuntur welas iso niki merko riko nyakni wis nyakni ison hanyeng kring ojo takon takon nyoro welas nang ring kene katu iki kondong yang ngati nasun tinggal biain yoro belasang yang kene iya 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 goyang tau berarti lagu ini masih iya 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 belasang ring spesial buat semuanya. Dongeng mulo ono beso tau bisa iki sono cerita wis Ilya wis kadung riko agar sorga bendo tuntur si son